ketemu maneh karo channel Mak Negini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo, alhamdulillah wis sore. Iki anak wedok iki mang lagi nggawe apa jenenge? Mkek apa piye pemirsa. Dadi make ape njupuk klambine Dwi karo klambine make pemirsa sing tak permak. Ceritane iki klambine make tak kon ngaisak pemirsa yo. Dadi ben nek nggawa HP iki ben iso dilebokno ning isak ben ora nggawa tas briyut. Nek ora yo ben nek nggawa dhuwit dienggo tuku es ki ben karek lebokno ning isak ben ora kecer. Soale saiki cethik make sereg duwike kecer pemirsa yo. Dadi takon mermak takon jerukno. Lah sing klambine Dwi yo ngono pemirsa sing dawa takon ngethok gegeden maksudnya pemirsa kedawan. Jadi iki Dwi lagi bikin kue dari susu pemirsa ketoke ndelok saka TikTok. Tak pamit dhisik. Aku tak nggawe tak njupuk klambinem. Pancake lho. Jadi ndelok rene. Kowe emang untuk piring astagfirullah wi. Loh, ngene iki lho. Apa jenenge? Pancake. Iki apa sing iki? Terigu. Terus? Endok. Terus? Susu. Terus? Gula. Terus apa meneh? Uyah. Astagfirullah wi wong panganan jajan meja akeh no iso gawe iki. Gawe ae. Ya wis gawe aku tak njupuk bajumu ya. Oke pemirsa. Petek nutup petek pemirsa. Peteknya pitune ben ora digondol pitik. Pitik ben sak mlempet. Tak jupuke klambine soalnya wis dikabari nek wis rampung wis dadi klambine. Iki karek jupuk. Sing pas pertama gak tak sepil pemirsa. Pas ngeterno. Soalnya mikire make kondang bar bodo kaya ngono ndelalah kok sedina wis bar nek sedina. Tuh. Wis nyantel, Lek. Duduk manis. Di rumah kok gak. Alhamdulillah di rumah. Bukaan. Assalamualaikum. Breng. Wes. Jere Dwi, mak wes mak. Yo wi aku ngono. Hah? Iya. Iya kali. Apa? Apa ini dia, Pak? Kena bereng? Iso? Delok, guys. Delok. Oh, wis no. Iki ning sae ning kiri apa kanan nih? Loh, kowe kleru, Breng. Ning kiri. Ning kene aku. Ning kene. Oh, loh. Kok sakjane gak kene? Kanan ya. Kiri kowe entuk ngaisak. Kanan ya. Kira kanan nggih. Iki kiri Breng ayo. Kanan kuwi ya. Kiri lah wi. Aturan kene to. Kiri mestine. Kanan iki. Kleru. Breng. Entuk ngaisak sing mbok kae loro apa siji kan? Lah yo Dik. Oh gak nek sitok aturan gak yo kanan ngene to. Tapi mbok kae iki woi. Iya ki kok. Kuwi kabeh termasuk. Apa? Sa. Kan delok komis. Tepung.
Cek panas e kok gugup e kowe, Breng. Nggo aku ki pe anu ni barang iman biris. Apa ngono napa? Breng gase nek apa ora? Alhamdulillah enek. Sitok gase. Dapet aku. Dul. Dul, oh, dapat gas, pesen gas. Apa nyambel le? Penyambel teri le? Ya. Oh, gak tenang, dekne gak tenang. Gugup. Ora fokus. Iya, ora fokus. Oh, mlayu rono, mlayu rene. Urung garing. Wes, tapi kabeh tak angkat. Mbok garing lu sisan. Iya nek garing sisane karek nyelap-nyelap, Breng. Gak ngetokno nah. Ya garing pentel. Lah iya. Ayo kiri kabeh jajan. Iya lah nek ngono. Nek kiri ki ewoh iki. Iya, sak kan tengen ngene lek kudune. Mbak Kisi mung kiwo iki kene lek kene. Kepale termasuk, mone kan wis tengen. Iya. Ya duwe lore cilik-cilik. 75. Ambek gas wis. Hitung nah, gase jere selawe. Ambek swidak lek. Iya meng 6 ya? Hah? 6 jere mesti 10. Oh, sing motong. Motong kathok kuwi. Iya, motong kathok 10.000. Motong klambine dhuwit wis kasak. Oh, iya. Ambek selawe. Gak 15. Iki ambek gas kok gak 15 ae. Dadi kira kuwi. Sudah 5 ambek selawe. 70. 90. 75 ambek selawe. Pas. Iya, 1. Pas 100 apa? Sa. 75 karo selawe. Iya. 6. Anggap sudah 5 kok. Lah sudah 5 ambek gas selawe. 90, Bre. Oh, entek to? Entek. Makasih. Cuma kawin awan ya Allah, cucian sak bener-bener. Tapi lah pari ngantas pari, apa yang nggone man ngangkuti kasur. Wis mulai, Man. Kok bengi. Urung teko. Benak rono rene. Ya kowe dadi mboke cah. Sae nek gaweke kleru kok wi. Sae gaweke kleru ning kiwa tak kan mindah tengen. Engko ewa, ambune kobong wi. Genine aja gede-gede to. Men cepet konaan kok lengone. Ya malah gosong kebrangas eh, Nduk. Kok iso cilik neh. Astagfirullah, ribete marai gase mak entek ya mbok pasaran ngene kuwi. Nek mbok goreng, astagfirullah, guys, iki nggih panganan apa niki? Kobong kuwi yo. Panganan apa niku? Wis pangan dhewe. Wong mbok kaya gula kok digoreng-goreng to, Nduk. Biasane kan nggo gak nggo lengo to. Kayak dipanggang to, lucu kok wi. Song. Gak sabar kowe. Mungkin jenenge gak sabar. Itu sih kok telur dadar. Halah. Iso kok.